Kisoro. Ah, anjen syarat kanggo dadi sultan ya kuwi. Monggo kundur matur, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tekon nah. Goleki muridku karebet, Dus. Wah. Boten saged kepanggih upama ketemu nggih tanpa guna. Mustra. Sebabe pun boten wonten. Kok ora ana iki nyangen. Nyawane sing ora ana. Lho. Lah mampresani. Oh. La ilaha illallah. Bet, bet. Yaene kok mati ping pindho, bet, bet. Bocah kok sembranane kaya ngene. Aku njaluk tulung, Dus. Mergo kowe dukun ampuh, dukun kondang. Tulung tambane karebet, Dus. Wah. Pun boten saged. Ora iso. Boten saged. Boten bagian kula. Wis, kula wis dadi bagian dhewe kok. Anjene iki bagi aku ya sak isa-isaku. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ya hayyu ya qayyum urip. Jumeneng sultan dadi ratu ora wurung bakal ngeratoni kawula ing negara Demak. Aja nganti dina akal-akalan apus-apusan tenanan ben bener-bener kawula ngerti kalamun penangsang duwe Partisara mergo sing gawa saiki kuwe jajal Partisara dibuka diwaos kira-kira iku Partisara tenan apa lemu gawe dhewe? Wah, mboten. Nah, kula ora iso gawe. Golek kliru. Nah, aku e buktekno wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Surat keterangan yang bertanda tangan di bawah ini kami atas nama kepala desa Guyangan menerangkan nama Sugianto, umur 45 tahun, betul-betul jual lembu dengan ciri-ciri kulit putih, tanduk tokol, ekor pan, lala kok layak, layak Pribon. Sapi cung. Pribon. Layak sapi. Belok. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rahayune kok tak kon moco.
upama ora mosok layang sapi arep go dadi ratu ora apa-apa iso le saged iso nggih nggih saestu menapa penangsang iso dadi ratu ora kita nganggo layang sapi layang kewan nek saged dados ratu nggih iso iso dadi ratu ora nggih beneran sinajan to layange layang sapi kok iso dadi sultan iso dadi ratu mergo nggone dadi ratu nganggo layang kewan layang sapi sok ben penangsang yo dadi ratune kewan kebo sapi wedhus teleng babi kirik ratune ben penangsang mergo sing dinggo layang kewan layang kewan kowe dadi ratune kirik cok boten aku wis ngerti kok nalika Kanjeng Ratu Semenanjung Ngasta Partisara iki ana wong sing melek nganggo dalan sing ora bener perintah wong kon nyopet lah iki tak jagani lho kok tenan mula layang sing biasa Kanjeng Ratu tak ijoli layang sapi lalah dicopet wong jebule wong kuwi mau ana sing kongkon lho kok malah saiki sing gawa penangsang nah ngono iki lah akalem tuh nggih leres nggih sing asli wis tak gawa aku iki tilaran dalem Sultan Patah sinerat ing kitab utawa weda utawa buku iki ana tapak asma dalem Sultan Babah Patah wasiat dalem Sultan Patah marang sapa besuk kang dadi ratu kudu kedunungan Partisara lah sing menang darbi Partisara kudu bener-bener wedrah negara Demak penangsang iso nggih mergo penangsang anak Suryawiyata Suryawiyata anak Sultan Patah karebet tenane ora iso ning dadi iso senajan anake kebu kenongo nanging wis dipundhut putra mantu Sultan Tenggono anak mantu padha wae karo anake dhewe uga iso ndarbeni Partisara. Sing gawa aku lho, Dus. Upama aku iki wong elek tak weno karebet sah. Sing gugat sapa? Ning perkara iki ben adil, ora dianggep aku menang-menangan. Adil kang sejati adiling Gusti. Mula iki bakal tak wacakno firmaning Gusti Allah saka kitab suci Al-Qur'an. Mengko tak wacakno ayate Gusti Allah. Delalah keterak angin nok mlayune rene sing bejo karebet. Nggih. Delalah angine kok kono mlayune rene ya sing bejo penangsang. Iki kersane Gusti Allah mergo saka ayate Gusti Allah. Kaya ngono to? Nggih, nggih. Kene, kowe kene melu ndedonga marang Gusti Allah, sapa ngerti bejo ketiban Partisara. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi idznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa aliyul adzim. Orang jarak lho Dus, mbok menawa kabeh wis dikersake dening Gusti Allah. Kowe kudu eling. Nalika ana lakon Brawijaya Paras. Brawijaya ngrasuk Islam. Sinebut Sunan Lawu. Yen sing maras aku, sing nyahadat aku. Meling telung perkara. Siji, yen aku sedo. Jroning pusaraku aja sinerat Brawijaya nanging sinerato Putri Cempa. Putri ki wadon, monggo Brawijaya lanang. Kok kok nyerat Putri Cempa karepe? Merga nalika urip Brawijaya diwadonake karo anake
Sopo anak sing madun ke karo wong tuwa? Raden Kasan, yo Panemban Palembang, yo Sultan Patah. Anak madun ke bapak, jumeneng Sultan tanpa palilae bapak. Iji, angkoloro. Besok anak turunku wong Jawa. Yen bisa omah-omah duwe bojo Jawa untuk Jawa. Aja seje kulit. Tuladane Jawa untuk Cina. Jawa untuk Londo. Yen bisa aja. Mergo contone cetha. Brawijaya ngepek bojo putri Cina, ya putri Cempo, anak-anak ora barokah. Tuladane Kasan. Anak dianggap wani karo wong tuwa. Gelo penggalihe Brawijaya. Mergo saka gelane nyabda kang pungkasan. Demak kuwate mung sak turunan. Sak turunan kuwi bapak lumerek ing anak. Bar kuwi rampung ora iso lumerek teko putu buyut. Sultan Patah sedo diganti anake Pati Yunus. Pati Yunus sedo digendi Sultan Trenggono, anak ragil, entek. Sultan Trenggono sedo tegese Demak wis entek. Mula sak sedo dalem Sultan Trenggono, panguwasa Demak Bintoro rampung. Sing bakal tumeka mapane raning Demak. Perkara panggonane ning ndi awak dhewe ora wani disiki panguwasaning Gusti Allah. Wallahu alam. Kuwi wewadine sing kuwasa. Nanging bakale ana ratu anyar tanah Jawa. Trontong-trontong wis cetha. Sopo ratu anyar tanah Jawa? Darah Majapahit. Wedrah Pengging. Anak Kebo Kenongo Karebet Joko Tinggir. Wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum.